Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kangen, salam jumpa. Alhamdulillah dinten menika saged silaturahmi malih kalih dulur-dulur Telaga Wungu. Suwe ora jamu pisan godhonge tela, suwe ora ketemu maneh kalih Wahyu Manggala. Sehat nggih Bu? Kowe kok malah cilang-cileng kaya wong bingung to, Pak? Sing digawe sing endi? Oh, sing duwe gawe daleme. Bu Mariati sing pundi? Alah ya Allah. 11 12 karo aku. Sik, lah kok 11 12 iki maksudmu piye? Lah Bu Mar awake cilik aku kuru kok ora. Sik ah. Lah kowe iki kok ngaku kuru iki jane mripate sampean iki normal apa ora? Kabeh wong iki wis do ngerti nek kowe iki lemu. Lah kok kandha nek kurukan daging. Alah Gusti. Kurukan daging. Yo Pak padha lemune Pak Akrom. Sapa sinten Bu? Nggih Pak Akrom. Pak Akrom. Pak Akrom. Dalah Ibu. Iki kajate yo ngirit. Ngirit piye ta? Lho Bu Mariati karo Pak Akrom ora ngirit iki piye? Kok iso ngirit iki lho? Ngirit piye? Yo sunat yo manten. Lho iki acarane double po? Double. Oh alah. Walimatul aurus pinanganten pengantene Mbak sinten Bu? Siarti. Apa? Sinten? Biakul sosis dhewe iku. Ya engko kenalan karo anu sing disunatne muga-muga ndang mari le. Amin amin. Ndang dijak mulih engko bengi kepengin numpak gajah. Gajahe wis tak rewesi malah bocahe lara. Aku mbek-mben disunati tak domo-domo cah. Sunat saiki enak lho. Kok penake piye? Neng rumah sakit, neng gone kedokteran tambane yo modern, sunate yo modern. Zaman aku malah. Lah nek zamanmu piye? Nganggo silete ketul. Ijeh obate ijeh SA. Obat apa SA? Salep antik mbah apa. Nek esuk kon menter ning ngarep latar. Dalah. Aku wis tenan tak lakoni bar disunatno langsung esuk-esuk tak puwenten ning ngarep latar lho jebule ora dibuntel perban. Lah dibuntel apa? Godhong gedang. Malah iso kaya lopes. Bareng tak peme ning anu ning panasan jam 7. Jam 7 aku linggih ning isor gedang niki karo tawanger tak peme. Lho alah malah dienggo kroyokan pitik. Mbok didarani lemper mbok piye? Lah ya wong umume wong sunat iki lah ya dibuntel perban, ana wong sunat dibuntel godhong gedang. Nek jaman saiki pancen perban nek ndek ben ya sak candhake ya. Wong aku dikongkon kungkum ya kungkum ning gone kali, nek saiki kan wis diobati sing lebih modern. Ya pancen zamane zaman wis maju. Lah mula kuwi saiki nek mbok bedakno karo zaman biyen ya wis beda. Beda. Ora bedane kaya acara ngantenan ngene iki. Lah iya, nek biyen sederhana ning nek ngantenan saiki istimewa. Wah, ya kondang zamanku dadi nganten nek trimo putrane Bu Maryam karo Pak Acong. Sapa nang jenenge? Akrom Pak Akrom ya jek kondang aku ngantenku sik ah. Acarane penjenengane luar biasa lho. Mulai dari terop wis ketok megah. Ngantene ya ana padi-padine. Lah apa mantu kok nganggo terop nggo padi-padi pemborosan. Lho sik kok iso pemborosan. Lho iya lah nek jenenge wong dadi nganten iki mesti ya ana padi-padine. Lah nek aku ya mah padi-padi ngene iki sing ngantene loro ya seneng. Aku ndek ben ya ora. Lah kowe ndek ben nalika dadi nganten kepiye? Tamune Bu Mar iki paling ya tangga teparo
apa kaya kiwa tengen Pak Win terus paling banter-bantere petinggi lah aku dadi ngantene lagi metu omah langsung kiwa tengen hansip guri polisi tentara sarekat ngarep dhewe hebat walah masyarakat done nguriku nggawa pentung njagani nek menawa aku dikeroyok ora nyono ora ngira jebul sampean iki klebu wong terpandang walah ora trimo terpandang tercemar barang aja tercemar to ngetren maksudku terpandangi tegese sampean ki dhuwur banget ngono lho dhuwur ngantek samber mbledek ndase ora dhuwur ya ampun kowe iki tak junjung-junjung dadi nalika kowe dadi nganten kowe iki diring karo warga do nggawa pentung alah dadi nganten ning omahe dhewe kuno lah kowe dadi nganten ning balik desa no cung Pak tenan lho piye dadi ngantenmu ki ning bale desa bale desa linggih padi-padi katrok lho lah kowe biyen dadi nganten dilungguh apa mester linggih ning ngisor dhuwur jadi tutuki tatuk-tatuk sik perasaanku ora enak nganten esuk resepsi aku bengi jam 10 resepsi wis lho umume resepsi ki ya nek bengi ki ya jam 7 alah ngantuk esuk iki ya jam 8 jam 9 lah aku kecekelku jam 10 ora iso resepsi mbok kon esuk lho sik kok kecekel iki maksudmu iki piye aku gropyokan lho kowe iki gropyokan lho piye kondang ta ora jabar bayi ora ana wong samene kaya aku dadi nganten gropyokan ya Bu ya dadi kowe diring warga diring apa satpam diring polisi iya jebule kowe iki gropyokan bar dadi nganten langsung digoning kantor polisi digawekno omah wesi astagfirullahaladzim kowe tau wah seneng nganten mangan diawal karo polisi ampe ning kamar mandi diawal polisi sesasi aku diawal wangger ape nanti diawal polisi aku tiwas melu seneng aku tak kira kowe iki tunggale pejabat apa jebule gropyokan lho aku layak to layak sistemku LKMD apa LKMD lamaran keri meteng dhisik mentalane ora jalan waket aku omong polisi ke metu asaku hansip ngomong ki aja banter-banter jene asem kowe ngomong kok banterem ra karo-karuan aku njenenganane wis remuk iki malah mbok jurneh Bu Mariati ana apa aku engko silai dhuwit 5.000 ya Bu gawe apa tanggone ngentengno sirahku Bu lah njaluk kok mung 5.000 lah trelim kalte koplok ora Mas iki aku wis diperintah kali Pak Akrom karo Bu Mariati le duwe gawe mantu gawene apa iki mau loro apa mantu karo sunatan sing disunatno sapa ya anake Pak Akrom masa Pak Akrom lho ya mentolo kowe ndek bapak ngene iki lah sine aku ra mentolo Telaga Wungu Telaga Rejo kene lho Mas aja nganti ngisini wong iki katokan ta ora Jan aku sebagai anakmu rumangsa isin lah ke malah caiku guyu terus ora klumingkem-ingkem wah kayak aneh Mas Am lucu mbok guyu terus iki oh alah sapa ta Pak Akrom garwane Bu Mariati ngisin-ngisini wong gayamu isin iki roh piye manggon isin iki nang ndi kelewat mek mlete isin ya nang rai kok iso ora ana isin kok ning rai nang awak ya ora ana isin kok ning awak lah nek kowe isin nang ndi mata lah kok iso jajal kowe nek isin sing mbok tutupi apa mata kowe tumbuk isin aku ora ngerti ngene mbok kene ora nganggo dadelah isin tetep mata ora ngono kawene gropyokane kok pintere ngene lah bojoku adus metu terus diandon
urung nganggo apa-apa, ijek udon. Isen aku lho ngene. Kene diumbarno, lara rohno kirik malah dijuguki. Mriki iki tak atune pirsa. Yang pertama aku matur suwun banget kalian sedaya Bapak aparat ayo. Panjenenganipun Pak Akrom wis didukung dengan begini rupa ya toh dalan ditutup tan mongko iki jalan ini jalan raya lho Mas. Jalan raya iku jalan apa? Jalan raya iki ratan gede. Raya iku gede. Nek jalan raya ratan gede gobloke goblok. Lah ora goblok iki piye wong kawene digrobok ora goblok iki lho jajan. Berarti angger raya iku gede. Nek kaya masjid raya. Lah ya masjid gede gobloke. Lah nek bojoku meteng gede. Ra meteng raya. Waduh, istriku meteng raya. Jane kowe biyen iki lemu grobyokan iki terus meteng apa ora? Wis meteng sik wong bojoku Elsi yo. Iya piye? Lho pinter nyanyi bos bojoku. Mas aku lunga. Dadi urung kawinan kowe wis meteng anu bojomu meteng sik. LKMD Lamaran keri meteng dhisik. Lah anakmu lanang apa wedok? Lanang. Ya pinter, Ya lumayan lah. ya ganteng. Ganteng bos wong biyen mbah anakku tok ora. Aku karek nutukno iki bos. Wong ketoke cara sopir iki lancare ra umum. Oh. Iya mak blundang ya wis biasa. Perasaanku serapen aneh sumpah. Ngono ya. Heeh. Dadi ku anake wong akeh ya. Menawa wong rupane yo ora ana kaya aku sithik tok iki. Oh. Iya. Ya wis gede. Lah ora trimo gede. Jawa kok ganteng abas bos. Wong kene mangedo tawa aku kok. Masa? Jelas aku sing dikongkon rabi malah anakku sing ditakokno. Bocah melu. Lah ndi? Bocah apa, Pak? Nah, tajak. Bocah. Anake wong akeh mau. Iya, rupane. Sing grobyokan mau. Lah ana rupane ana kaya Cina Hong Kong bareng. Anake Pak Amsendor dijak sing anak grobyokan. Ora ngono lah nek bocah kok aku ora mbok kenalno. Ya wis kenal dhewe. Lah piye-piye kuwi ya adikku ya titismu lho. Adimu tum kono. Saora-orane aku kenalno ben kenal. Lah kok ora ngomong-ngomong. Lah ngomong apa? Bocah endi saiki? Lho kowe dhewe kok. Bapak Ibu perkenalkan. Mulane aja muni grobyokan. Asile kowe kok iso. Nggih, kula menika hasil anak grobyokan. Dadah lah kondo niku ngomong. Pak, matur suwun. Ya padha-padha le. Takoki wong kene, Bu, roke rupane kembar aku napa mboten? Muni dhewe ya berarti Pak Ambo sing ndi aku. Lah iki anakku lek ku gawe saurunge kawin e, Bu. Mas Nganten, Mbak Nganten ampun ditiru nggih. Jenengan mangke nek pun gadahi momongan nek wis gadahi anak, aja nganti kaya bapakku wis. Lho kaya aku malah katon Bu Maryati no. Masa anake putune rupane kaya aku lha mama ngono. Wis damar mancung iki aku siji matur nuwun kalih Bapak aparat kabeh wae. Oh nggih, wis peduli mendukung gawene Pak Akrom, diparingi tempat, fasilitas lan diparingi izin. Alhamdulillah. Yang kedua melu ndonga le mergo sing disunatke DSK winginane gerah sakit. Oh nggih tesih sakit DSK. Muga-muga ndang sehat meneh. Iki kok bengi langsung tak kon nggawa mulih tumpakno gajah gen mari. Masa? Oh iya, dukune Wahyu Manggala iki sam sapa? Lho, kowe? Lho, aku iki takok dukune Wahyu Manggala iki sapa? Lah aku takok lah jenengan. Masa aku ngono lah aja ngomong nang wong. Ora. Aku tahu kon nyuwuki rondo-rondo iku tak suwuk malah kliwat rabi ping 6 ping 6. Malah kacau kabeh aku. Ingkang kangge memberikan doa restu.
Kalih mempelai berdua nggih. Di Mila garwan anu putrane Bu Maryati iki kan Mbak Mila nggih. Pikantuk Mujair. Oh, Mujair. Mila Mujair. Ah bener kupinge bosok. Wah, alah tungtung. Bener anak apa, Dor? Anak grup yo kan. Nila apa sapa to? Mila. Mila. Oh tak kira Nila. Mila. Iso kok iso. Mila ya Mila. Ilate kon melet jajan. Ilate melet. Halah. Kulino dicokot banci. Mulane Mila ya Nila. Sing bener sapa? Sapa mang? Lah sing bener iki sapa? Sing bener ya ora salah, Cung. Kayak ngeyelan aja sapa mang aku lali. Melet. Dono maaf anakmu. Oh, layak. Elat angger kulino dicokot begenggek. Begenggek ya mbok empal. Engkang leres niku putrane Bu Maryati iki aku tak gawe cekak wae Dik Mila. Mila. Ayo aja. Mila ya. Mila. Isa. Nah, iki lho bener. Nah, iki lho bener. Mergo ndelok ilatem. Kulino dicokot perawan iki lho. Bener. Mlete rabine perawan to. Iki ya tak suwuk, Bu. Pikantuk Mas Nono. David bos apa ya? David nggih. Mas David. Muga-muga wae le dadi manten wani ndongakno saiki ndek bojo marah ya. Cara gak ndek bojo kok ning kono tak guasa wong rumah tanggame korak karo tanggane wane. Aku jane nek kene ndongake iki ya melu tratapan lho. Kok iso? Muga-muga umpama kene ndongake. Iki kan wis iku lho wis ndek bojo. Anajan ndek bojo, muga-muga keluargamu sakinah mawaddah warahmah. Terus ngantene marani. Lah kowe pegatan ping pindho lho gol ngono terus piye jajal. Nah iki kan wis gak ndek bojo. Mulane alangkah baiknya sampean rasa ndongake. Aja ndongakno kowe. Mboten. Sing wajib ndongake iki lho. Sing wis tau digrobyok mawon. Monggo. Nggih. Monggo. Lah ayo dongake kok. Anake begegek ra usah ndongakno. Gua tos Mbak Mila dan Mas David. Aku ndongakno ora usah neko-neko. Dongane pripun? MD. Apa? MD. M karo D. Apa iku? M iku Mila, D kuwi David. Lho ya wis suwe kok. Lah iya lagean iku lagi rene kok. Lho maksud iki dongane piye? Dongane ya asmane tok Mila David. Mila David. Karepe Mi karo La. Iki kanggo sing wedok. Mi kanggo sing wedok. La kanggo sing lanang. Kok iso mi kanggo wedok la kanggo lanang? Minake wong omah-omah nek ora laksanakno kuwi ora bakal gemaritan. Bes, anakmu lho sakake. Irung kok mbok cangking kaya ember. Engko LKMD meneh. Ndekne ame tak turuni. Kacang ora bakal ninggalan jaran. Amit-amit. Mi gunane tumrap nusa lan bangsa, mi gunane tumrap keluargane berbakti kepada sang suami. Iki lanjutkan nggonmu omah-omah insyaallah entuk nugraning Gusti pikantuk nugraha rahmat rejeki, rahmat rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah, dadi keluarga sing kaki-kaki nini-nini, dadi keluarga sing dadi kaken-kaken lan ninen-ninen. Iki lho kena mbok contoh. Lah ya pituture tan mongko ya mirasa. Lah iya. Mila kok mirasa. Mila ora mirasa. Ilat angger kulino dicokot begenggek. Lah ya ngono kok ya grobyokan iki lho. Aja muni ngono, Mang Sarti lho rene, Mang. Lanjutkan gone omah-omah utawa berbakti kepada seorang suami. Insya Allah jarine wong tua-tua kae dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah, dadi kaken-kaken lan ninen-ninen. David.
Damai dan sentosa setelah mendapatkan Mbak Mila seorang bidadari putranipun Ibu Mariati adalah Pak Acong. Pak Akrong. Loh. Fitnah apapun jangan kau hiraukan, abaikanlah, sing penting keluargamu sehat walafiat, tentrem ayem. Nek gelem nekakno pagonan sing tak cekelno ya Fit. Pagonane wong lanang ki guna susila anuraga sambiguna. Pedhot iki wong iki lek golek kopom kono. Karo Denaryo Tlaga-Reja. Lho iki kon buwah ki engko. Kok asik undangan. Kon baleni. Jajal sing ana guna-guna mang balenono. Mila ana sing kecer piye? Mbok kon baleni. Sing pituae sampean mang ra apik. Ya. Mila kanggo Dik Mila. David kanggo sing lanang. Mila iku engko delok dhewe streaminge wis enek iki lho disoteng. Ya le ya. Ambil streaminge wis enek. Baleni aku tak pengen. Enek sing keri piye kok mbok kon baleni? Ora enek wis komplit kabeh. Iso wis ah. Mie apa bakso ya gelem, sing penting mangan ora apa-apa. Nek iso mbok sambelno karo ceplokan ndok gak masalah aku. Wis sami yo iya, engko tamangno. Goreng apa godhog? Enak iku wis ah. Artine mau lho. Artine sapa? Iku lho wis di streaming kok ora ana dhewe ya. Ya lho ya. Takok jaman karo jamin iku lho. RHS Pororodoro Aksen karo panjenengane Mas Munadi Mas Chandra. Lah nek awor ngene aku nyebut ora ngarah kleru. Mergo teko loro-lorone Mas Chandra karo Mas Munadi. Subscribe luar biasa. Yo sing cekak ya. Migunane tumrap keluarga wis terusane golek dhewe. Lah, lanjutkan nggonmu omah-omah wis sithik-sithik. Aduh, pangelan aku malah ngelu. Damai dan sentosa, muga-muga keluargane dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Wis kualik lah sing penting entuk. Fitnah apa wae. Wis ora usah dirasakno, sing penting kowe dhewe, sing penting kowe iso nyekel pagonan patang iji guna susila anuraga sambiguna. Guna migunani tumrap nusa lan bangsa, tanggung jawab pada keluargane, tanggung jawab karo engko nek kedawan kon baleni aku gak iso neh engko. Guna migunani tumrap keluargane ngono ae cah kangelan kok. Susila kuwi unggah-ungguh trap susila jen kinajen endi sing kakeneh kok. Unggah-ungguh susila. Anuraga anulating jiwa mimbuhi sentosaning keluargane, tumindak sak tumindak kudu dipikir tulungan bathine iki akeh neh iki engko lah. Sing penting apa? Tanggung jawab sambiguna. Samu barang apa wae ayo dilakoni, jarene wong tua-tua ngadeg padha dure, lungguh padha cendheke. Ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Kalau enggak berat sama dipikul ya wis pocokno wae. Sing baku iso berjalan bersama-sama. Amin. Wis ya tanggung jawabe awake dhewe. Mariati aku kok mbok tau lah tadi. Oleh aku ndongakno ndridile ra umum. Kanggo pahargyane le dadi nganten Mbak Mila adalah Mas David. Juga Dik sapa? Sing disunatke Aska. Dik Aska. Semoga cepat sembuh. Amin. Dan kembali ke rumah terus numpak gajah ya Aska ya. Iku Aska nonton ki. Halo Kak Aska. Dek Aska. Aska. Endi? Iku lho ning jero ngonoan iku lho. Pecah kok ora metu bocahe. Aku tahu Bos, lampune petinggi tak pecah tuwuh metu wonge. Ayo, mangga anu sik. Napa Bu? Nyuwun apa lagu napa mboten usah? Oh ya wis gak usah yuk balik. Loh. Dangdut napa campur sari? Mosok tayuban. Dangdut. Mriki dangdut. Sing mriki napa? Oh nggih, dongakno ae Bu Mariati buahane akeh ngono ya. Ono. Njaluke keroncong. Lho. Dangdut. Kowe iki lho guyu terus tak kletek tenan. Greget tenan aku, jengene Tobi ku.
Tubi yo mandi le Bi. Jenenge Tubi. Nggih request-nya dangdut. Dangdut le, dangdut. Apa dangdutnya? Sing anyar. Sing anyar apa? Peling lagu Cinta dan Air Mata, Bra. Iya. Oga, ya wis apa kono? Mang jarene iya. Iku ana Pujaningsih, ana Kalah Weton. Iku sing ning kiri panggung. Ya wis anu wae sing spesial. Kalah Weton. Dulur. Kalah Weton menang keloni kaya aku. Yo, teko kono nek. Lah piye le bos wetone bojoku iku 4 Maret aku jemuah April. Mengko ora ketang separo wene ana jam 12 aku mau dipeseni karo grup masak. Ya ini nek tuku ndi jam 12. Ya ini wis ora enek bakul buah. Lagu. Oke, Bos. Salah weton moga yuk. Salah kalah weton. Kalah weton menang kelon. Kalah Weton Menang kelon. Jam 12.